ngilani. Ana wong kok kaya bulus. Arep bulus ning aku cinta padamu. Tobat iki sapa lho iki sapa? Ah kowe iki. Mbuh tresnaku karo kowe kok nganti kaya ngene. Aku tok tinggal lunga lah kok dadi aku nganti lara to Kanastren. Kowe aja ninggal aku Kanastren. Patihku sirna mergolayu nalendring pura Kencana Prabu Gudha Kesa ayo bela leganing atiku. Ora-ora-urahan tengarane ngajurit gong maguru gongso Nalendra ireng cemani sapa? Lho. Kowe urung tau tepung karo aku to? Aku urung tau tepung karo kowe. Kowe sapa? Nalendra Pura Kencana Prabu Gudha Kesa. Kok ngamuk ning Karang Kadempel? Patiku sirna mergolayu. Lah iya, kowe iki kok golek patih kok wong wedok ya apa kurang wong lanang? Apa pancen dumpehku iki lelanging jagat lan curing bawana? Kowe kuwi dikondhangake wenang garwa widodari kurang seketi kurang sewiji. Terus golek kanca kok kanca wong wadon ki apa wong lanang ora ana to Janaka. Kok kebangetan banget to kowe.